Soyo tawara rasa piro kapintang ku bertahan titi sunto lumrah kanan kus pito karyane mutiani ro Cawaram rengang, ya mau saya suara matu tronto, manung sung sarling tembang, gantio engkang sampun cinari. Kau nyajar saken kananing Sang Prabu Krishna kedatian saking Kilurah Bagong ade indah dumateng negari ngamarto tanah kau ngajar saken nonton ing perdukuan karang kereta engge karang tumaritis engge karang katungko yang menikau wonten medaling Kilurah Semar dalah besut ngenteni tekaning Bagong mangun diwongso ngejomlo itu kali suko pari suko lan kegendingan Sripat Sripit Kurang Besut Opo mati Ini bapak bangkong Durung bayi emak
ya podo sambungan suka pari suka ngantin ibu anki mau ayo sinten engkang eh gimang eh bapakmu ini nang disi sud mati bapak itu kan dari pamitan nututin doro gadut kocok nang doro wati ya gak sampe saya doro mulai iya nang digo pak yo mati yo eh sojok dipikir disi sing baku ayo podo libur suka pari suka leh ngomong mak deha ayo podo libur monggo menawi request gending utawi lagu-lagu monggo monggo teng mriki nggih utawi teng streaming YouTube iki sing nyemu-nyemu ae sik Pak eh sing nyemu-nyemu sik oh sing nyemu-nyemu sik ama nah oh kalau apa Pak apa njaluk apa yuk? Eh aku njaluk ular kambang ae, Cung. Oh, ular kambang mati. Sing nembang apa? Eh, sing nembang iki ya Putri Mani. Oh, cok Putri Mani apa? Kudu meh ae senak. Oh, kudu meh durung kok. Eh iya, aku wis kadung seneng karo Putri Mani esuk. Oh, wis wis suwe ae kok seneng karo Putri Mani lho. Berkambang Pak, sing request sing gampang.
Sayang-sayang, monggo niki. Mbak Ratna monggo, jumenang. Ayo, kita buit dayan. Ayo. Mbak Ratna, sayang-sayang sih, nyatuk sih. Kedayan tau buit dayan sih. Ayo. Sayang-sayang, ayo nyatuk Mbak Ratna. Thank you.
Sopo niki? Tasik wonten panyuwunan malih napa? Iki jake wektune. Oh nggih. Monggo Pak. Mbok menawi nyuwun lagu. Nyanyi ki ambak nggih monggo. Monggo, nang ambak. Warung doyong, warung doyong, warungnya siapa lho, Be? Warung doyong ya apa sih? Enggak, ayo. Enggak, enggak. Warung doyong ya warung doyong. Enggak, barat mah, enggak bikin, gantian. Soalnya ini, Mbak Rianu Weriana. Mok, kira keliru aja, cocok. Iya, jenengnya dulu, ada ayo paling keliru jeneng. Ayo, joget. Ayo, di seperti apa sembarang, jula-juli kita apa? Kudune kembar ape? Nggih, iki seperti apa iki anake? Anu. Seperti apa Mbak Riana? Bacakan. Ayo bacakan monggo di seperti Mbak Riana. Oret. Thank you.
Thank you.
Masih enten, masih kata kok niki. Iya, monggo. Kali niki mang mari panen niki mang. Iya, mari panen monggo. Panen sayur niki. Oh, langsung. Iki apa niki? Obrolan. Rong ewu iku lho, mak. Sing dalem ge rong ewu iku lho. Ya Allah. Mari panen nang ge rong ewu. Ya masih. Meru cerita. Monggo, kembingin apa, Pak? Niki wau kajenge mendhet kalih basa klintunan. Kliru 2000. Nggih. Mangane gak wau dompet sing gak kliru. Didelok-delok duwike 2000 ta 20 mboten. Monggo, kepiye napa? Jare lore, jare lore. Niki sing nyekar Putri. Putri Mani. Nggih. Nggih. Jadi ketua kedua dan ini ketua yang ke-1 ibu meh. Bisa aja ya. Alah wis, aku udah gebosi dari sini iki Pak. Monggo, cari lore. Agus gede. Monggo, cari lore. Sementara jadi lu bose. Monggo, cari lore. Bos. Thank you.
Gendut ino santri lulusan
Thank you.
Jroning suka kudu eling ana
pondok. Krepek gedang foto telo, siti etang foto kroso toling. Oh, Iki dibayar no doro mungi sang geni. Wak Semar, aku sing teko wak semua. Thank you.